lapangaken. Nami kula Najwa Azhara saka SMP Negeri 29 Surabaya. Kelas kula 7C, absen 28. Narek dina iki kula bakal macokno geguritan gawe pean kabeh. Rungono ya rek ya. Geguritan di Indonesiaku, Jamrut Khatulistiwa julukanku, Rawa Samudra Raya tanpa winates, Wiwit Sabang tumekan Merauke, tarik-tarik pulau-pulone endah ing netra, ijo royo-royo dadi sesawangan ngelam-ngelami ati, Sugih mlegetu tumekan saiki, urip bebarengan, kukup rukun bangun kaharjaning urip. Iku mung ana ing empen kang sarwa endah lan bisa dadi kan sitya. Saiki sing ana mung lebu kan lendut. Cinepeng anane pepenginan mulya kake awukira. Ora peduli mring rakyat kesarat, ora peduli mring tatanan kautaman, ora peduli mring uripe liyan. Sing ana mung urip mulyan, mulyan sadhuwure loro-lorone tanpa sutra. Najan mangkono iki negeriku, negeri kebiranku, negeri nganti temekan patiku, negeri nenek moyangku, negeri kang tak dama-dama, ing monoh lan saben lakuku Indonesiaku. Nah, iku mau geguritanku. Ya apa rek, apik kan? Oh ya rek, sebelum selesai aja lali di komen, like, and subscribe ya. Bye bye.